sukses dalu kagem sedaya pamer saking sampun rawuh matur nuwun nggih. Sesarengan campursari Turangajaya. Dhewe paham kok. Dikodhe ngene iki, wah sak jajane. Gedange mang urung tak digawakne gedang neh, Jan. Lah iya. Jan full sewengi panganan. Iya, ngene iki enek sing tak gedingi siji lho, Mbak. Apa? Ngene iki minta ya wis nglirik eta enek jajanan metu rumangsaku lho. Ditutup. Eh, monggo dilajengaken, Mbak Andel. Para ibu-ibu kang wonten rawuh ing dalu menika nggih Pak Enjel.